وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والمتقين العاملين لنا من عند الله والفاتحين بدين الإسلام وإلى جميع الخلفاء والراشدين سيدنا أبي بكر سيدنا عمر سيدنا عثمان سيدنا علي وزمان تابعين تابعين بإحسان إلى يوم الدين وجل الملائكة المبارك وإلى حضرة وحي سيدنا شيخ محمد وحضرة يا الله وإلى حضرة شيخ محمد وحضرة وسماه صلى حضرة الوحي باقي مخلص وسماه صلى روحي باقي مخلص سماه سنجاي حسن سماه باقي أحمد سماه باقي سماه روحي سنجاي أمين سماه باقي مستعد سماه باقي مخلص سماه صلى روحي باقي الخالص سماه صلى باقي من الفضل سماه Bagi wa subhanahu wa ta'ala bagi maksud bagi kita wa ila jannah wa ila abaina wa ummahatina wa masyayikhina wa masyayikhina wa muallimina wa li asdiqaina wa li rabbi rahina binnatina sallallahu al-fatiha a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قال النبي صلى الله عليه وسلم al-haidu utai wadon kang haid wan nufasa ulan biro-biro wadon kang iwas iku ida Atata hari kalane nekani sapa hadir wa nufasa malal waktu ing atase waktu sholat maksudnya waktu sholat iku tasilani adus karune sapa hadir wa nufasa wa tuharrimani lan ikramu sapa hadir wa nufasa wa taqdiyani lan ngodoni sapa haid wan nufasa al manasika ing ibadah kulaha sakabehane manasik ghairu tawafi kang saliyane tawaf bil baiti bidal baitullah. Dadi wong haid nifas iku tetkalane wis mampet nekani sholat, waktu sholat ya kudu adus. Nah wis adus ya ihram iku mancing dalam ibadah. Ane nyabasen al-hajj utai wong kang haji iku sak iku sin apa anu sin. Bismillahirrahmanirrahim al-hajj utai wong haji asasu kang daul-daul rambute atafulu kang dawuh rupane anim nyambrin al-hajj utai wong haji arrogibu kang numpak iku lagu iku tetep kaduwe haju bikuli khofin kelawan saben-saben derajat yodo ibu kan ngabasake ing khifin apa bairu ontane al-haju hasanatun utawi kebagusan Anik nyabasin al-haji utai haji iku fi domanillahi ing dalam simpenane Allah mukabilan hale wong kang ngadep wa mudabirun hale wong kang mungkur maksude wong haji mangkat lan baline iku di dalam simpenan amale Gusti Allah amale manungsa nang ngersane Gusti Allah
An Abi Umamah al-Hajju utai haji wal ghazi lan wong kang perang iku Abdullahi tamune Allah azza wa jalla. Endi wong haji lan wong sing lillahi kalimatillah wong luhur keagamaan Gusti Allah iku dadi tamune Gusti Allah. Lah kapan dadi tamune Gusti Allah? Wong haji lan wong sing bela agamane Gusti Allah iku bakal dimulyakake karo Gusti Allah. Inda'u lamun dungo sapa al-hajju wal ghazi ing Allah ajabahum mongko nyembadani sapa Allah ing al-hajju wal ghazi wa in istaghfiru lan lamun nyuwun ngapura sapa al-hajju wal ghazi ing Allah ghafara mongko ngapura sapa Allah lahum maring al-hajju wal ghazi. Dadi maksude wong haji lan wong sing lillahi kalimatillah ngluhurke agamane Gusti Allah iku insyaallah kapan donga disembadani. Mungkin umpama donga ora disembadani karepe menungso iku mungkin Gusti Allah nulung nyembadani mungkin luwih apik. Gusti Allah luwih ngerti. Lamun jaluk ngapura di ngapura. An Abi Hurairah al-hajju utai haji wal mutamiru lan wong kang umrah wal ghazi lan wong kang perang fi sabilillah dalem dalane Allah wal mujammi'u lan wong kang jumatan iku fi domanillahi dalem tanggungane Allah. Ta'ahum mudang sapa Allah ing al-hajju wal mutamir wal ghazi. Fajabu mongko nyembah mongko fajabu mongko nekani sapa al-hajju wal mutamir wal ghazi ing Allah. Wasalu lan padha nyuwun sapa al-hajju wal mutamir ing Allah. Fa'atahu mongko paring sapa Allah ing al-hajju wal mutamir wal ghazi. Rawahu riwayatan hadis sapa Syirazi fil al-Qabi dal kitab al-Qab man Jabir. Al-hafi utai wong kang mlaku ngodhok iku ahkul wehan bisa dari toriki kelawan mlaku ono ratane dalan minal mungtaili tenimbang saking wong kang sandalan. An Ibn Abbas al-habbabu utawi bisik-bisik iku setonun seton. Assalamualaikum. Iku setonun rawahu Ibnu Sa'din ngan Urwah ngan Sya'bi wa an Abi Bakr bin Muhammad bin Nur bin Bani Hasabin mursalan halirupa hadis mursal. Al-hubbatu utawi wiji as-sauda'u kang ireng iku fiha iku tetep dalem al-hubbatu syifa'un utawi tombo min kulli da'in saking saben-saben penyakit illal mauta kejaba mati. Kanjeng Nabi ngendika wiji kuyo wiji wuh sing ireng iku di dalamnya nang jerone wiji ireng iku ana tombo apa min kulli da'in saking segala penyakit illal mauta kejaba mati. Rawahu Abu Nu'aim fi tibi dalam kitab ilmu kedokteran ngan
Buraidah kacarta saking Buraidah. Al-hijamatu utawi candro firroksi edal sirah. Ya utawi hijama iku al-muhisatu nulungi. Amaroni perintah ing ingsun biya kelawan hijama sapa Jibril malaikat Jibril. Ina akal tu nalikane mangan sapa ingsun to amal Yahudiyati ing pangane wong Yahudi. Dadi Kanjeng Nabi cathuk nggon sirah iku diperintah karo malaikat Jibril. Luwe-luwe nek Kanjeng Nabi berdahar dikai pangan karo wong Yahudi. Bismillahirrahmanirrahim. Kadang-kadang wong kadang-kadang sepele iku sok ditakoni. Contoh kaya dadi pembahasan. Kenang apa Kanjeng Nabi kok dadak dihaturi Fatihah seperti itu. Mergo saiki wong ngadu pinter ngono kan dibahas iki kan. Saiki ngono ya dibahas lah atas Nabi Mustafa. Kenang apa Kanjeng Nabi sampai ngamale kok dadak dihaturi. Apa Kanjeng Nabi butuh kan orang awake dhewe kan ngerti, wong ahli ngaji kan ngerti. Nah, mula Kanjeng Nabi kenang apa iku sampe nyerempet sing jenengane tekan zakat. Mula nek Kanjeng Nabi iku kok nganggo hatur, awake dhewe nganggo hatur iku bukan semata-mata awake dhewe ngirim Kanjeng Nabi Fatihah itu enggak. Satu awake dhewe iku aweh hadiah. Jadi nek Kanjeng Nabi dihadiahi mau menerima. Mula saka raja Kanjeng Nabi dihadiahi, tapi nek Kanjeng Nabi disodakoi tidak mau menerima. Mula kanjeng tekan saprene kerabat Kanjeng Nabi dilarang nampa zakat. Itu namanya hadiah. Mula Kanjeng Nabi nek dihadiahi gelem nampa. Tapi nek disodakoi ora entuk. Mula awake dhewe bukan karena kita ngirimi Fatihah Kanjeng Nabi itu ndak, kita menghadiahkan karena awake dhewe pengen lobel syafaate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kan nek di hadiah Fatihah semakin melobel awake dhewe pengen lobelane iku kembali nang awake dhewe diarani syafaate Kanjeng Nabi. Kan seperti itu. Jadi harus tahu nek karo wong alim, karo guru-guru awake dhewe awake dhewe iku wong alim iku namanya karomah. Lah awake dhewe wong alim-alim pomone to, wong alim kok difatikahi wis namane akeh. Lah awake dhewe kan pengen loberane karo wae wong alim seperti iku. Ngono kok dadak sampe dibahas. Ngetoke goblok iku arep ngetoke pinter ya. Ora semang ayo bahas-bahas liyane. Ngobrol-ngobrol padha lha yo bahas kurang. Lah nek sekarang sing padha-padha awake dhewe pamane karo Pak Nurrohi Hadar Fatihah di surat Ikhlas. Mbok menawa nuruti kan dijaluk pangapura kan ngono. Dadi ada tingkatan sendiri. Nek Kanjeng Nabi luberan jaluk syafaat, ben luber syafaat Kanjeng Nabi. Karo wong-wong alim guru-guru awake dhewe ya pengen ngalap karo wae luber barokah seperti itu. Kuntungan Kanjeng Nabi bareng malah Kanjeng Nabi dungane Allahumma in kana musian. Ono sing dibahas meneh. Malah ora karuan ya awake dhewe kok dungane Kanjeng Nabi yo. Allahumma in kana musian. Wa tajawaz anu wa in kana musian. Wa tajawaz anu Kanjeng Nabi ditusul malah dietikoti malah awake dhewe dadi orang musyrik kan. Dua Kanjeng Nabi musian, Kanjeng Nabi wae-wae. Jadi awake dhewe sebagai santri sak angen-angen lah diangen-angen ojo agar. Jadi lengaran ini apa kaya dene wong iku nek ke Bali. Cara wong iku bar dikeingil iku kaya-kaya seakan-akan iku selalu arep jajalake ilmu ini. Kaya-kaya jajalake ilmu.
kadang wong bali mondok kadang mondok iki kadang-kadang ora delok situasi kaume sapa terus iki dijak omong sapa terus kaume iki wong iki pinter apa goblok ngono sak ngitung-ngitung dalam kitab buku riwas ra usum bisa membahas ngarit misalnya jadi semua membahas ngarit Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Rawawa punaya fititi al-hijab Hina akalu ta'amal yahudiyati Rawawa ibnu Sa'din an Anasin Al-hijamatu utawi canduk yauma sulasa dalam dina Selasa li sabai asarota krono tanggal 17 minasyari saking wulan iku dawaun dadi tombo lidai sanatin kaduwe loro ing dalem setahun Kanjeng Nabi nek ngendika mulawai kita wae karo Kanjeng Nabi nek pengen jatuh tanggal 17 wae tanggal 17 Jawa ini masuk bukan nasional. Dino Selasa tanggal iku men Kanjeng Nabi wis ditampa setahun. Engko berarti harus tahun jatuh bisa. Derek Kanjeng Nabi yauma sulasa di sampeyan sarota minasyari tanggal 17 tanggal 17 saben-saben bulan dino Selasa hanya ada boleh Selasa tanggal 17 kan aneh paling orang kan setahun bisa paling orang kan setahun bisa karena apa jatuh pisang dengan sendika-dika lagi iso kena kanggo topo dalam jarak setahun nah dino Selasa seminggu bisa Bismillahirrahmanirrahim rawahu Ibnu Sa'din an Ma'qil ibn Yasar al-hijamatu utai candro firasi dalam sirah iku minal jununi ngilangake saking arai loro edan wal judamilan kudikan wal barosilan belan wal adros lan loro kusi wan nuasilan loro ngantuk nanti sakro ilangi loro dan sapa tercegah tidak kudikan nek santri iku wis pokoke hukume wajib mana kudikan Ibn Abbas wa Ibnu Sunni fitibi dalam kitab Ibn Amrin Al-hijamatu utawi candro firasi dalam sirah iku syifaun tombo mingi sampai saking penyakit itu idza manawa dalam nalikane niat sapa ibuha wong kang hijamah wong kang candro maksude minal jununi saking idan wasoda ilan loro Al-juda milan kudi kembal barosilan belan wan nuasilan ngantuk wa wasudorosilan loro kusi wadul matun lan peteng ya cidua nemu sopoman indul mat fi ainaihi edal meripat loro neman tadi jatuh itu yo insyaallah mencegah apa indah kalau semuanya ngeluh ya ngeluh karo delok ngeluh karo bojone ya kok dicancukan ya malah tambah ngeluh Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim wa Abu Nu'aym bin Ibni Abbas al-hijamatu utawi candro firriki dalam tikah luwe tikah nelak iku amsalu luweh utama
syifaun utawi tombo wa barokatun lan barokah wa tazidu lan nambahi apa hijamah fil hifdi ing dalem apal nambahi apal cantuk tapi yo nek cantuk nek kanjeng Nabi ndika aja ngantek keluwihan wetenge dadi nek iso iki tingkah luwih kok ngelek-ngelek cantuk kanjeng Nabi wa tazidu fil hifdi wa fil aqli lan ing dalem akal fatajimu mongko cantuk sira ala barokatillahi ing atase barokah Allah nek pengen barokah dicantuk yaumal khamisi ing dalem dina Khamis mulai tukang cantuk biasanya hari Sabtu prei biasanya kalau cantuk itu prei itu le prei itu yo tetep nganggo dasare ngendikane Kanjeng Nabi ora gerak prei ora kok yo hari Sabtu kali nganggo prei nanti manut ngendikane Bismillahirrahmanirrahim wastani bulan ketuan sira al-hijamata ing cantuk yaumal jum'ati ing dalem dina Jumat wa yaumal sabti lan dina Sabtu wa yaumal ahadi lan dina Ahad wa tajimu lan cantuk sira kabeh yaumal isnaini ing dalem dina Isnain wa sulasa lan dina Selasa fa innahu maqasa temene yaumal isnin iku al yaumu dino alladzi afa kang marasake sapa Allah Gusti Allah fihi ing dalem yaum ayuba ing nabi ayub minal balai saking bala mula kanjeng Nabi ngendika nek cantuk dina Senin utawa Selasa mergo dina iku Gusti Allah marasake nabi kita punya dasar ketika Nabi. Nah urung tau ngaji itu ngopo tidak Selasa dan cantuk orang yongko kena aku Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim dino iku Gusti Allah mari waras Nabi Ayub wa istanibu lan ngatuan sira al-hijamata ing cantuk yaumal arbi'i ing dalem dina Rebo fa innahu mongko satemene arbi'a iku al yaumu dino alladzi ubtuliya den coba fihi ing dalem arbi'a sapa Ayub Nabi Ayub aja bu Nabi Ayub kita minta dicoba dino repun terpanjen Nabi wa ma yaktulan orang pertelo apa judamun kudiken wala barosun lan ora pertelo apa belan illa fi yaumil arbi'i kecuali ing dalem dina Rebo au fi lailatil arbi'i utawa ing dalem bengi dina Rebo Bismillahirrahmanirrahim rawahu Ibnu Sunni wa Abu Nu'aim ibni Amrin al-hijamatu utawi cantuk iku tanfa'u manfaati apa hijamah min kulli da'in saking saben-saben penyakit ala eling-eling fahtajimu mongko cantuk sira kabeh an Abi Hurairah al-hijamatu utawi cantuk yaumal ahadi dalem dina Ahad iku syifaun tombo iku syifaun tombo tapi nak tukang cantuk biasanya Sabtu nek Sabtu itu pasti Bismillahirrahmanirrahim an Jabirin Abdul Malik bin Habib Fitibi dalam kitab An-Nabawi kang bangsa Nabawi an Abdul Karim Al-Hadrami mu'addolan haliden Al-Hadrami mu'addolan utomo al-hijamatu utai cantuk iku tukrohu dan makruhake apa hijamah fi awalil hilali ing dalem kawitane tanggal
wala yurjalan ora den arep-arep apa nafwa manfaate ijamah hatta yang kuso singgo sudo apa al-hilalu tanggal jira bukannya kok haram dah tapi kanjeng Nabi ojo dah tanggal jira. Rawahu Ibnu Habib bin Anabil Karim mu'addolan hale Allah al-hujjaju utai biro-biro wong haji wal umar lan biro-biro wong kang umroh iku waqtullahi tamune Gusti Allah ta'ahum muntan sapa Allah ing al-hujjaj wal umar. Dadi haji lan umroh tamune Gusti Allah karena sing ora diundang umroh. Fa'ajabuhu mongkonuli nyembadano sapa hujjat wal umar ing Allah wasa'aluhu lan yuno sapa hujjat wal umar ing Allah fa'atahum mongko paring sapa Allah ing hujjat wal umar. Rawahu riwayat nganti sapa Bajaru man Jabir al-hujjaju utawi biro-biro haji wal umar lan biro-biro kang umroh iku waqtullahi tamune Gusti Allah yutihim paring sapa Allah ing hujjat wal umar ma ing perkara sa'alu kang padha nyuwun sapa hujjat wal umar wa yastajibu lan nyembadani sapa Allah lahu maring hujjat wal umar ma ing perkara da'u kang donga sapa hujjat wal umar wa ya'lifu lan ganti sapa Allah alaihi ing atase hujjat wal umar ma ing perkara anfaku kang padha infak sapa hujjat wal umar adirham utai sak dirham iku alfu alfin den ijoli sak yuta. Maksudnya nek wong haji karo umroh iku insyaallah bisa karo Gusti Allah tatkala memang niat ibadah. Bismillahirrahmanirrahim. Anasin al-hujjaju utawi wong haji wal umar lan wong kang umroh iku waqtullahi tamune Allah in sa'alu lamun nyuwun sapa hujjat wal umar utu mongko den paringi sapa hujjat wal umar wa idda aulan lamun donga sapa hujjat wal umar ajabahum mongko nyembadani sapa Allah hujjat wal umar wa in anfaqu lan lamun padha infakake sapa hujjat wal umar ukhlufa mongko ganti akhlafa mongko ganti sapa Allah akhlafa mongko ganti sapa Allah lahu maring hujjat wal umar walladzi tumidat nafsu utawi awak ingsun abil qasim iku biati dalam kekuasaane alladzi makabbaro ora maca takbir sapa mukabbirun wong kang maca takbir ala nasjid ing atase nggon dhuwur wala ahlalan ora maca tahlil sapa muhilun wong kang maca tahlil ala syarafin ing atase nggon dhuwur minal asrofi saking biro-biro nggon dhuwur illa
kabaro sapa mung diuturabi wong kang nempuh ana dhuwure jurang wong kang nempuh ana sak dhuwure jurang Ani Umar al-hajju utai haji iku sabilullahi nekani ganjarane Allah tudu'afu dan tikal-tikalake fi dalam al-hajju apa an-nafaqatu nafaqah sab'ami'ati dhibin kelawan 700 tikelan rawahu riwayat sapa sang wahid an Anasin al-hajju utawi wong kang haji al-mabruru kang bagus iku laisa ora ono mulo cara sing hadis iki wong haji lamun wis mampu iku haji nek mampu jur 2 kali pengin haji meneh sing wingi hadis iki kuwi luwih apik haji apa luwih apik kanggo apa nang dalane Gusti lebih baik lamun haji yang kedua iku kanggo awake dhewe iku luwih apik kanggo nyediakake kanggo dalan-dalane Gusti Allah maksude kanggo ngaji kanggo nyamoni wong ora duwe sing ngaji dan sebagainya itu malah luwih apik karena apa? Karena yang haji itu adalah amalnya pribadi itu sendiri. Nah yang kedua kan sunnah lebih baik untuk menyediakan orang yang lillahi kalimatillah itu luwih apik cara Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Yen arep pengen ora-ora haji menawa apa tiap tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hajju utawi haji al-mabrur kan bagus iku laisa ora iku lahu kan duwe haji apa jayaun biwalas ilal jannata kejaba swarga dadi ora ono haji sing apik iku ora ono biwalas kanggo dheweke kejaba Wina haji mabrur mantu Kanjeng Nabi al-hajjul mabrur. Nek ora haji mabrur ya apa? Haji kan ya mestine nek ora mabrur ya mesti mabrur kan ngono wae. Mabrur iki loro iku. Wong kadang-kadang ya amit-amit haji ya haji. Nah, haji ya haji. Engko tekan kono ya wayahe ngopo-ngopo ya kadang-kadang ora melu engko sing penting tekan kono pengen delok kahanan kono-kono iki terus kono meneh jane haji yo kono haji penting apa haji mabrur iku kan awake dhewe ra iso ngerti haji mabrur sing piye apa sing wis kena rukune atau apa sing jenenge wis balan jumroh akobah ustomullah terus nginep nang Arafah sapenunggalane tawaf bukan seperti itu haji yang mabrur itu didelok itu kan labete ya. Labete itu berarti kan setelahnya nindakake kewajibane Gusti Allah kan padha karo awake dhewe iku diarani wong sing apik tenan Islam iku setelah awake dhewe salat sawise poso itu bar poso bar salat iku labete lakune piye kan ngono. Ora kok tekan kono hajine apik mabrur. Wong kadang-kadang bali haji kadang ora poso yo wae. Nek ora seperti yo. Nanti awake dhewe iku diangen-angen dikai pikiran karo Gusti Allah untuk berpikir. Berarti Islamnya apik itu kan setelahnya kita menunaikan sholat, iku bar sholat lakune piye? Kadang-kadang sholatnya nyolongnya isi rapet
jangan sholat ya sholat, gue bahas sholat, ya semapan mana gawian nih, sengatul kebosi ya kan ya kan. Nah, sing dimaksud apik Islamnya itu setelahnya awake dhewe iku menunaikan perkara yang wajib, itu kan malah luwih akeh to. Nek wajib ngono paling awake dhewe apa? Wajib awake dhewe perintah Gusti Allah poso-poso. Sholat sing dimaksud labete iku ya bar sholatku kepiye lakune. Terus menangi Ramadan iku labete di dalam Ramadan ngopo. Ketika Ramadan seket terus kuat tangi bumi biar Ramadan satu tangi. Iya, jadi awake dhewe labete kaya awake dhewe ngaji ini kan labete bar ngaji kepiye labete awake dhewe ngaji sih orang kace kan. Mulu kadang ngaji mana orang sing bodoh nek pas dadi khotib ini iya dadi bar khotib nyolong juga kan. Jadi yang dimaksud mabrur itu bagus itu setelahnya kita mengerjakan Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibnu Abbas dengan Jabir al-hajju utai haji iku murfatun iku arafah. Mesti iso diarani haji wong kuwi nek gelem kumpul nang tanah Arafah. Lah nek ora gelem kumpul nang Arafah ya ora sah haji wong kuwi kumpul. To, jenenge apa? Dina Arafah kan tanggal 9 nginep nang tanah Arafah iku kan wukuf nang Arafah iku. Lah nek ora melu wukuf ya ora sah haji. Sah haji, sah apa pula? Jumbo, masalah apa orang urusan Gusti Allah, masalah apa lan orang urusan Gusti Allah. Kaya wajib isi kan harus metu sah ora yo sah kok ngadeg kok kendodok. Penting kan sah pun. Ning api ora ya nek ngadeg iki kena ora. Api kan ngono. Dadi awake dhewe le nyikapi kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hajju man utai wong iku jaa teka sapa man qabla tulu'il fajri dalam sadurunge matune fajar min lailati jam'i saking wengi ana Musdalifah. Fakot adroka moko temen nemu sapa man al-hajja ing haji. Dadi nek nginep ya sampai tekan wong ini Musdalifah terus ono nang Arafah limakan malah panjang seramu ket teko basubuhan ya malah ora kapan kudune kok basubuhan kok nginep kan. Kurang kepahaman. Ayyamun utawi ayyamu mina utawi dinane mina iku salah satu telu. Faman mongko te wong iku ta'ajjala agake sapa man yaumaini ing dalem rong dina fala isma mongko ora dosa iku mujud alaihi ing atase man. Wa man utai wong iku ta'akhara ngeri sapa man fala isma mongko ora dosa iku mujud alaihi ing atase man. Dan seneng omah ngertine kok wis tekan Mekah kono haji bali jalur itu mane kono ora itu ora tau jamaah nang Mekah iso. Lha kono kan bebas kan. Anggal jamaah luwes, ora yo luwes. Wong ora salat yo luwes kok. Dadi ana sing mangkat masjid uga rasa-rasa yo ana iki mun supaya yo Jalur ora iso nek sing pengin yo pengin iso
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. An Abdurrahman bin Ya'mar al-hajju utai haji wal umratu lan umrah iku fardhatani fardu karuni la yadurruka ora bahayani ing sira apa bi ayyuhuma kelawan endine haji lan umrah badak kang witi sira Kanjeng Nabi ngendika layak turuka bi ayyuhuma badata haji lan umrah iki padha-padha wajib padha-padha fardune ya terus kowe haji siapa umrah sih kan layak turuka bi ayyuhuma badata kadang-kadang sing melu-melu ya sekono mau orang haji sih umrah iku ayo sadurunge haji iya nilai kono sih umrah ya ono sing ngono Sendi tidak dipilihan mengaji Nabi layan dulu kami ayyuma badata nanti rakyat mendatang ke rumah makan-makan ya umrah saya kena nilai kono saya main apa lagi Bismillahirrahmanirrahim an Jabirin an Zaid bin Sabit al-hajju utai haji iku jihadu kulli dhaifin jihadi saben-saben wong kang apes dadi haji kuwi perange wong sing apes dadi nek didelok iku aja menang awake dhewe lho maksudnya bukan karena awake dhewe tekan kono utawa ora tekan kono dadi haji kuwi jihate wong sing apes karena dheweke ora kuat makat ngaji terus ya kuwi jihate wong haji yo iki ono man kanjeng Nabi iki kan haji jihadu kulit iki berarti awake dhewe ngajak ngaji berarti malah jihate wong sing kuat kan nah kok nek ngaji sing ngandalke haji ini aku jihad tenan ora tau ngaji mulai loyo jadi al-haji jihadu kulit iki Kan Umi Salamah al-hajju utai haji iku jihadun al-hajju utawi haji liya maksudnya yang kedua iku jihadun jihad wal umratu utawi umrah kan kedua kan liya maksudnya iku tatawun gawe ibadah sunah Antul hatabni Ubaidillah An Ibn Abbas al-hajju utai haji qabla al-hajju utai haji iku qabla tazwiji bedal sadurunge rabi nak iso kadung suwet wis namane pirang-pirang kok dadi yana iso Bismillahirrahmanirrahim ngan Abi Hurairah aku duwe kanca nang pondok sing munggah haji jelek kan jeneng pondok umur 20 tahun yang semono tahun 88 wis suga-suga wong yang semono kuwi ono njogo sakelas mergo wong tuane bergedhe kok anake itu sing lanang kaji kabeh lalu ngaji kabeh sing itu ora mung tambahi sawai kan itu tambahi sawai mandang saiki didel-del kabeh apa maksudnya cara saiki kan wis biasa maksudnya biasa itu kadang saiki apa sawai terus tambahi wis dadi segoro kabeh lan duwe sing lumayan sing juga kaji ya sing itu sawah anak itu malah yang sawah itu iso kaji jadi sing anak lanang lumayan iso juga kaji oleh itu sawah sing ke sawah hilang sawahnya tapi gak kaji Bismillahirrahmanirrahim Antul Bismillahirrahmanirrahim An Abi Hurairah Al-Hajarul Aswadu utai Hajar Aswad iku minal jannati saking swarga. An
Anasin ngalini Abbasin Al-Hajarul Aswadu utai Hajar Aswad iku min ijaratil jannati saking watune swarga. Rawahu Samwai an Anasin Al-Hajarul Aswadu utai Hajar Aswad iku minal jannati saking swarga. Wa kana lan ana apa Hajar Aswad iku asyadu luwe banget apane bayadon salji tenimbang saking es hatta yusawidathu sehingga ngirengake ing Hajar Aswad apa khotoya ahla syirki keluputane ahli musyrik. Jadi bergoda tinggal iku wong musyrik biyen iki ora watu saka swarga wae kaya diwabungi dosa-dosa. Ayo dosa nempel wong musyrik. Yo dadi ireng. Mergo dosa-dosa. Kaya lagi budaya kita berarti kudu sik kira-kira ngeprek ireng. Ibnu Abbas kajata sang Ibnu Abbas Al-Hajarul Aswadu tay Hajar Aswad iku min ijaratil jannati saking watune swarga. Wa ma fil ardi lan ora ana iku tetep ing dalem bumi minal jannati saking swarga ghairuhu utawi saliyane Hajar Aswad. Wa kana lan ana apa Hajar Aswad iku abyadu luwih putih kalma kaya dene banyu. Walaula ma dipari lamun ora ana utawi barang masahu kang ngenani apa maing Hajar Aswad min rizil jahiliyati saking dosane wong jahiliyah. Munggu ora diusap-usap karo wong jahiliyah muslim tak kira ijek putih. Masahu ora ngemek ing Hajar Aswad sapa ahadin kang duweni penyakit illa bari'a kejaba waras. Kula maksudé nek tekan kono nek iso ngomong insyaallah diparingi awet siati insyaallah. Nek iso nek ora iso aja dipaksa dilarang kono wae. Ora iso dipaksa seperti yo insyaallah wae nganggo tangane. Ojo kok maji baku tekan kono kudu lan kudu insyaallah ora salah bisa dia. Bismillahirrahmanirrahim. Ngani Ibnu Abbas Al-Hajarul Aswadu tay Hajar Aswad iku yakutatun inten baydun kang putih min yakutil jannati saking intene swarga. Wa innama sautat ulan angin pesine nirengake ing Hajar Aswad apa khotoyal musyrikina lupute to kesalahane wong musyrik. Yub'asu den tangeake apa Hajar Aswad yaumal kiamati ing dalem dina kiamat misla uhudin hale madani gunung Uhud. Gunung Uhud kurang dhuwur kok dari hotel dhuwur. Motif yo ya syadu naksani opo Hajar Aswad liman maring wong istalamahu kang musab sapa man utawa kang isyarah sapa man ing Hajar Aswad wa qabbalahu lan nucuk sapa man ing Hajar Aswad min ahli dunya saking ahli dunya. Jadi Hajar Aswad itu akan menjadi saksi kalau wong-wong sing wis tau ngemek utawa wong sing wis tau isyarah karo Hajar. Rawahu Ibnu Khuzaimah an Ibnu Abbas Al-Hajarul Aswad wa Hajar Aswad iku yaqinullahi
ardi ing dalem bumi yusofahu salaman biha kelawan hajar aswad sapa ibaduhu biro-biro kawulane Allah. Allah nang itu ada beberapa orang sebenarnya rukun yang lain. Terus soalnya kalau sebenarnya tidak ada sambil ini sebenarnya bertanya sambil ini sebenarnya itu syukur itu bahwa sambil ini itu kepastiannya malaikat itu ketika pulang sholat lanjut tapi orang tampak urut di tengah-tengah antaranya kanan kiri itu suatu itu sebelah sebenarnya bertanya sebelah sebenarnya kampunan sing tepat langsung malaikat Jibril kanggo mulai kajian Nabi sholat waktu 5. Ketika kajian Nabi itu sholat itu diwarai malaikat Jibril orang kudu-kudu sampai nasi bayang dulu. Ini orang tahun aku mati orang marah supaya kemana supaya barang tahun. Jadi barang tahun kemana? Sesuai Allah ngerti yo. Islam itu kemampuan supaya berarti dulu wajib Nabi sholat itu ngenteni dimulai malaikat. Barang tahun kemana ngerti guru wajib supaya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rawahu riwayat dengan sapa Ibnu Asakir kan Jabirin al-hajaru utai hajar iku yaminullahi rahmati Allah. Faman mongko utai wong iku masalahu musab sopoman hajar aswad pakot baya mongko temen bi'at sopoman Allah ing Gusti Allah. Anasin al-Auza'i ngan Ikrimah mawqufan al-hajar al-aswad utai hajar aswad iku nazala temurun bihi kelawan hajar aswad sopo malakun malaikat binas samai saking langit. Al-Auza' rawahu al-Auza'i ngan Ubayman Abi. Al-haddatu utai sifat keras iku tak tariu teko apa hadat ya rohumati ing anyare ya rohumati ing pilihane umat ingsun. Anibni Abbasin al-haddatu utai sifat keras iku tak tari anyar teko apa hadat hamlatal Qur'ani gowo al-Qur'an Zakil Qur'ani krono luhuri al-Qur'an di ajwabihim ing dalem atine hamlatal Qur'an ngan mu'ad al-haddatu utawi sifat keras iku latakunu ora ono apa hadat ora ono iku illa fi sholihai ummati ing dalem bagusi umat ingsun wa abror lan luwih bagusi umati suma tufimu nuli kali opo hadat man anasin al hadisu utai hadis iku al hadisu utai hadis ngani saking ingsun iku ma perkara tu'rafu ta'rifuna kang weruh sira kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-harair utawi wadon merdeka iku silahun
wal imamu taiwadun amat iku fasadul baiti dadi ake rusae umat. Dan Abi Hurairah kacarita sang Abi Hurairah al-harbu utai perang iku khid'atun busuk. Ngan Jabirin ngan Abi Hurairah ngan Anasin ngan Ka'ab bin Malik an Ibni Abbasin wa Aisyah al-Bazari ngan al-Husaini wa an Zaid bin Sabit wa an Abdillah bin Salam wa an Auf bin Malik wa an Nu'aim bin Mas'ud wa an Nawas bin Sam'ani. Rawahu riwayatkan hadis sapa Ibnu Asakir dan Khalid bin Walid. Khalid bin Walid. Jadi Khalid bin Walid itu termasuk sahabatnya Kanjeng Nabi. Itu orang yang ngaku suruh saya. Jadi Khalid bin Walid itu orang yang ngaku. Karena apa? Dewenya dia hormat takdim tenan. Jadi sopo hormate Khalid bin Walid itu gowo hormate Kanjeng Nabi. Jadi gowo rambut di Kanjeng Nabi. Jadi sampai Khalid bin Walid itu ojo ngantek rambut di Kanjeng Nabi kok gigal hormat sampai kita uang. Iku lekso Khalid bin Walid. Sopo hormat tadi itu. Kalau Khalid bin Walid itu kalau gon undel sirah itu ono bulan. Lah bulan itu panggung dulu apa rambut. Kalau Khalid bin Walid itu ketika perang dulu agama itu tahun itu Khalid bin. Karena apa? Kenang pedang itu mega soal. Khalid bin Walid itu kenang pedang mendalam toh. Bu awak, bu sirah itu. Ya, Khalid bin Walid itu pun mengusungkan beliau, tapi dengan oleh ngerso, rambutnya aja. Akhirnya munaingan itu Khalid bin Walid itu ketika perang. Wih sampai konsolnya Khalid bin Walid itu orang memuar itu sopo mereka memuar sopo dua besar. Jadi kena pedang mandor. Akhirnya kecuali karo pedang itu juga. Terus konsolnya Khalid bin Walid itu malah rebutan ibu sebenarnya oleh Khalid bin Walid. Konsolnya mesti dibuka oleh budaya sebelah. Khalid bin Walid itu kocok aku ngerso kalau rambutnya ada. Jadi gara-gara Khalid bin Walid jadi wong ning aku di perdagangan apa itu ngono bundelane rambutnya ada. Udah jadi aku rambutnya dina laku itu orang mergo pengen jadi wong aku itu mergo oleh ngerso tenan. Ojo nanti rambutnya Kanjeng Nabi kok tidak sombong. Ngomong awal ini sebenarnya berso kehormatan itu akan menjadi apa? Bismillahirrahmanirrahim. Al-hariru utai sukro iku siabuman berdewa. Kan orang kunjungan maupun lalu kan beriman. Anibni amrin al-harisu utai wong kang loko iku aladi wong yang loko kang urip sapa aladi al-maksabata ilmu gaulan min wairi illiha saking tanpo ala liman sabar dan wasilatin al-hajamu utawi bicara
sukudun alami rawahu al-Husaini bisawati dalam kitab Sawat an Ali al-Khudri an Abdurrahman bin Amir al-hasabu utami pangkat iku al-malu wal karomu utai sifat nomu iku akad samro al-hasabu utami rezeki utawi rezeki iku yakulu mangan apa hasud al-hasanati kebagusan kama takulu kaya oleh mangan apa al-hadoba ingkang baik wa sodakotu te sodako iku tufi'u nyirem apa sodako al-qadri akai kehidupan kama yaktimu kaya oleh nyirem apa al-mahmud an-naro ingkini wa sholatu te sholat iku nurul mu'mini cahayane wong mukmin wa siyamu te poso iku junnatun pangingkinan nabi sanggih neraka. Ini kaya lakon wis ngerti rezeki masuk iku makan keadilan ora sebabke koyo ini mangan kaya iki. Mula kok dingamalake nek rezeki pasuke nemen kejunan. Jadi wong amale akeh rezeki pasuke kok nemen aja. Gampang tek timbang apa yang dimakan maupun lain-lain itu berubah. Terus sedekah itu bisa mengira terus berubah. Mula wong iku kok itu kok sedekah itu laku itu. Kaya berubah nanti apa sedekah itu mandiri ini rokok ini itu sholat itu mergo sholat itu tanda nah poso udah ditameng gitu ada terserah lagi mau ngambil paling jauh-jauh bahwa ini macam cara urip itu jauh lumayan nah dibanding karo sekolah itu jadi lumayan awal diri so bakal lebih mengajar nah sekolah ini arep tes gitu wis soal itu kurang itu untuk apa untuk video nah awal diri arep nang guru juga ngerti besok pengen akhirat kuncinya ngomong suatu jika itu sholat ya ngono dunia mau sampai ke sebelum rokok ada terus gobloknya wong jadi ono sampai sok balik no akhirat sampai ke sebelum rokok es nasib itu gobloknya itu wong jika itu sebetulnya kaya ini nak pengen beramal aja apa ya ya dikurangi begini tapi masuk ke bocoran nek ngampok ayo ngamal biro bentak Bismillahirrahmanirrahim kan anasin al-hasadu tadi iku bisna taini edal monguru rajulun ya wong lanang atahu nekani rajul sapa Allah Gusti Allah Al-Qur'an Al-Qur'an Fakoma mongko nuli jumeneng sapa rajul bihi kelawan Qur'an wa ahalalan ngalalake sapa rajul halalahu ing halal Qur'an wa haramalan ngaramake sapa rajul haramahu ing harami Qur'an wa rajulun lan wong lanang atahu paring rajul
sapa Allah Gusti Allah malan ing bodho fa wasala mongko nepung sapa rajul bihi kelawan mal akrobahu ing kerabate rajul wa rahimahu lan sanane rajul wa amilan ngamal sapa rajul bi taatillahi kelawan taat ing Allah kamana ngarep-arep sira anta kuna yen ono sira iku mislamu sepadane rajul maksude Gusti Allah ki nang dunya gawe pedoman Al-Qur'an nek kuwi ngalalke yo ngalalno nganggo cara Al-Qur'an luwe-luwe digawe dasar halal nganggo cara Kanjeng Nabi nek kuwi memang haram yo kada halal aja diulang-ulang jadi nama dia wong itu haram nama dia aurat dia wong itu haram tapi nek nglakoni halal kok gula-gula ora karo wis teman tangan iki so tidak wala kapro zina lan ojo nyedak nyedak kuwi nek kowe nang garpan nang bimbol kuwi malah ora kena wala kapro nek kok bisa malah ora karo wah Gustavo kan nek aturan lantak proku Gustavo kan rambut ojo nyedak nomor perbuatan berarti nyedak itu kami kan jelas ini wong nyedak ora napa meneh ojo diwale nek nyedak ojo nek ngakon malah apa malah semua iki malah dasare itu Bismillahirrahmanirrahim rawahu Ibnu Ansabin an Ibnu Umar al-hasadu taitri iku yusidu ngurusan apa hasud al-imana iman kama yafsudu kaya oleh rusak apa asobru apa asobaru broto wali al-nasana madu jadi hasud terpisai iri rusak iman kaya dhewe sampe digambar hasud kuwi kaya dhewe broto wali rusake madu sing rasane murah malah karuan mergo ketempelan broto wali wali cukup